ingkang katon pasmoning Narendra Nyai Lurah Sepet Madu Wilaja yen to Dinandra katon kebat kalih-kalih lira Sri Narendra ingkang kunduraken daton ingkang mandungan datan pinarak ing Sri Pangamti datan pinarak kendel wonten sangajenging Koridana Pertapa apa to binasake Koridana Pertapa dedanani lampun kelangkang kawula jaluran wanita pertapane yen kodanan lan kepanasan wonten ing Karang Pradesunan Koridana Pertapa menika sinebat Koritaruk wonten ing upacara temanten dupi mriksani pepethitan tanapi sesekarang ing kono wonten berkara ingkang ngisep sarining kembang ingkang maksih pudhung teka kaya hanyemoni pakartining para ratu mesem Sri Narendra Ngastina Sang Prabu Duryudana keparang hamreksani rerengganing gapura ingkang agendira lir meru tulya lirisan gunung anakan inggilira ngungguli pucang lawan tirisan inyukir rinaja dipuncaknya sinung setya manik manuhara ageng rayanta Cinandra saklapa saktabani ingkang ing apit wujudipun Retna Mutiara pating pancara pating palanjur sumunar rebut sorot lawan Sang Hyang Pratangga Pati nganti datan bisa mbedake rina lawan wengi wonten sajroning paman ingkang kinarya tandha hamung wujudipun peksi sawata inggih punika ingkang kinarya tandha yen to Nindra tandha ratri yen to Saba tandha raina parining kanang punang kang gapura sinung gedhah seta pinaringan kepetan penganten jalulan wanita
yen pinuju teka Kang Kori kadi bijang asemayan yen pinuju minep Kang Kori kaya penganten pinanggihake mawarna-warna kang dadi rerengganing Gapura mula tatmokal dadi hakarya sengsem ingkang samya molat pipi-pipining Gapura ing kono sinung Gopala lawan Gopali. Gopala iku arane ngerca lanang, Gopali iku reca wadon. Pindha raseksa lawan raseksa ingkang kinarya dadi rikma saking wujudipun tembaga cinawi. Tinrapan ulu pamor mandi godo geng ajri-ajri mulatan mokal yen kok ing wiwara binarung brengenging kumbang ing wonten mapan wonten ing talinganipun reca kekalih swarnanira kadi kadya anggreng sayata pepetetan jroning taman Purendra samya ndadosaken resep ing manah ingkang ing kono sak sela-selanipun kinarya margi sajuru-juru sinawuran wedi malila sinebaran sesotya mirah jemerut mutiara nila widuri sinampar marikang ceti Srinarendra katon pating karoli pating halep gareng pentah rebut sorot larang sang Hyang Pratangga pati cengkak gupitanira teka mangkono sang Mahaprabu Duryudana samusya Purna hamrik sanijoning Gapura Kori Gana Pertapa esti ninggalih ya pangarsa manjing ing kedaton
samya mundur lumaris laju saking gapuraning Pori Brajanala anggih punika tos salebeting kedaton jroning Gupit Mandragini sementara ingkang wonten ing mriku mestikaning praja ing negari Ngastina Kusmangayu Dewi Banawati kurang basa kurang upara ya kepareng mapak kundarila Sri Naranata Prabu Duryudana ginandeng astanipun kekalih manjing wonten ing Sasana Boga ing mangke sadèrèngipun manjing wonten ing Sanggar Semadi sinambi amriksani ing Sasana Boga para didarem bedhaya kang samya ambeksa ing Sasana Boga yekta Cinandra Kadya kenya ingkang handon asmara Ngarepku kene apa-apa ya, Mas.